alasan. Iya. Ma. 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 Saya marahin sih. Ma. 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 Ya Allah, ngono tek mak makan emosi gila. Ini lho, gitu lho. Asoy. Asoy, ngono bareng pemirsa. Saya ngene iki, Bu. Pripun, Mak? Mak, rasa kersane teng mriki. Nggih. Tapi ini kali kula mboten nate, Pak. Oh, iya. Nek kali kula mboten nate banting-banting ngoten niku iki. Ora banting ning Lena. Mbak bagi, Mbak. Kasih. Bagi. Kuwi tak tumbasno padha loro-loro. Sarang opo niki? Sarang. Dewe iki kan batu saking Semarang niku le. Oh, niku iki satu, mboke satu. Iki apa niki? Niku lumpia Semarang sing enak niku le. Lumpia Semarang. Ya, won, terima kasih. Terus sing niku klitik-klitike sekalian. Lumpia Semarang ki apa leh pemirsa? Aku tumbasku ning gone Mbak Lin kuwi pemirsa. Niku semonten iki 200, Mak. Isine sedoso. Sipak piro bisa jajan? 20.000 sekian, nggih. Sicak banget to 20.000 wis jajan satu kulo to kulo rae. Jajan kan kok ya. Krim mae. Garang kulo hae. Kuwi iki ya. Iya. Ya, ambil intan. Oleh-oleh, Mas. Emang tapi 20.000 kuwi. Itu kok no pian-pian nggo nimbak jan to aku. Ya Allah, Mak. Tapi benten iki, Mak, niku premium iki, Mak. Premium kok isinane bom sesuk tak kok. Mboten, J. Niku sing isi udang kali ayam, Mak. Sing bom mboten. Iki lho, guys. Nah, ini. Kokon berdua. Berdua dajal pengen iki lho. Ya Allah, Gusti. Aneh, yang ngono aja. Aneh, guys. Ngono iki aku gak ra kata-kata hari ini lek dame. Sungguh yo dek iki. Gak sakit ngoten niku. Iki mah kenapa? Oh ya ngono kok langsung nek ngono kuwi diwarai mase ndek niki. Oh iya le. Oh iki lho guys. Menumet iki ning gone Mbak Li niki iku lho tanglet teng ngene. Kula niki dipake Anis mah ndek wingi niku. Kula teleponis nek tuku ngenean ini ning ndi nih aku gak ro sing enak. Lho ngoten terus didohke niku. Isine berarti beda. Niku pokoke sak monten kok gede kok mak. Berarti aku larang digoreng sik ya nduk ya. Nggih le, makane aku ndek. Tak goreng. Mboten usah kula pun tumbas ya teng griya. Kula tumbas 5 tok niku jenengan kali ibu 10-10. Lah jenengan kan wargane kathah, Mak. Ana apa meneh ibu? Oke, kula nggih tak rapi meneh kae tetangga. Kok kae tetangga aku 20.000 kok tak kei. Tetangga iki maksude Mbah Sis niku iki, Mak. Mbah Sis enten Dik Dewi. Tetangga Mbah Sis ora apa-apa iki sumini Dewi iki sing kok. Terus panganan dhuwit akeh kok. Oh, nggih nggih. Tetangga nggih. Tanggaku lho nek tanggaku nggih YouTuber, nek pasalo nggih YouTuber, Mak. Nek nang iku. Dadi tanggaku YouTuber, nek pasalo ya tak bagi. Terus Mbah Sis ya tak bagi. Jenengan masak napa, Mak? Nggak, Dok. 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 Masak gini, Mak Pandewo nggih, Mak. Mpun peng pisang, peng pindho ngoten mpun. Asem-asem tempe, Mak. Jatuh le. Batin pun pun masak. Nggih, asem-asem tempe, Mak. Kok mpun bener ngoten. Mpun. Ibu Dewo nggih dahar kang gini ku. Wah, Bu. Wes tau ki enak. Intan gak tau ro ya, Mbok ya. Adik mas-mas kok, Mak. Intan. Nek nduk wong nek wong kene enak. Nek kula biasane kula tumi mak teri yang penting-penting. Nek kula tumi tapi ngoten. Kok botok gak? Ora ngerti tak kei
nyemek-nyemek iku ne. Tapi nek tak jangan ngono iki Bu iki nduk jaman biyen kae. Apane aku sak jog dadi anak ning kono ya sampai saiki dadi anak emake ngene. Lah mantrine ditumi wis ping pira ya. Nggih. Kula maksude mboten nate mati masake asem-asem tempe niku. Nggih ngertos e teng negara mriki. Nggih, kula jajal di panjenengan Mas Momok mati. Di momok tempe di momok ngerti apa jowo Bu Yuni. Mangane kula mriki iki tempe dek dia semasem ki cara ndi kula nggih ngoten. Soale basis ibu ibu tenate apa neh bingung perkara dicemplungi panggang ya Bu. Malah mak pang cerita cemplungi panggang ya Mak. Nggih aneh ya Mak. Mosok pripun Mak terusan? Lah jane nyupang apa enggak? Aku terus suwedep terus ya. Aku gak seneng Bu. Tapi jane kan ponate. Ya tahu tapi uga sepatok seneng. Nek amis panggang nggih. Jebule nggih mengke nggih dadine lodeh Mak disanten iki to. Amis nek kula niku nggih tempe dodondok. Nah iki cocok sambal setengah bulan nggih diri sambal sithik. Nek tempe teri sithik-sithik usi teri ngono. Tiri-tiri nate. Tangane tak kakatrah iki nek ajeng di napa aku jeneng apa kali Bu? Jeneng anu Mak, iki pengajarane dibagi-bagi ke Mak sing niki Mak. Niki jajan pasar. Nek niku amanah kok Mak. Niku mungkin tak santen iki mungkin ketabrak. Sini sini tak masuk niku. Lagi le. Ya pun jenengan yang bagian opo selak sore? Iya, Bu Yuni. Kok genten jenengan apa didandani Mae? Mae dadi manuhere. Aduh, manuhere. Niku ben ning kontane Mae pemirsa. Iya. Wes ndo gak popo. Wes tau. Ampun, kula mbek Lina tak jungkir balik kok ora iki sing delok. Astagfirullahaladzim. Mae, Mae. Jenengan mawon pun mungkin kula wangi. Mae iki teman. Lha iki Bu Yuni jenengan kula dandani. Nggih, Mak, kula nyuwun iki nggih, Mak. Mendhet to, Bu? Apa kuwi? Tak sedian iki. Kula iki dadak klambi. Jam jenengan, ayo, ayo, ayo. Sik sebelah kono. Yo. Sampai jenengan Mak Bundi Mak. Lina tuh Bundi Mak. Wes tugas medaran lho. Oh, mpun mpun anu, mpun medan. Wes tondok lelan. Dan jenengan terus kontennya nopo? Kontennya wis to beres aku iki. Ngono teh. Wis diubah Mbak Mur tapi cek tetep berkualitas. Nggih, terus enten imbil-imbilin niku. Niku kuduwe sing 150 pundi kula pengen roh. Ya Allah, ngertos. Kudu 150an. Nggih. Ya Allah Mbok, mosok Mae ditukokno Lina kudungi 150.000 Mbok. Iki nganggone piye, Dok? Lah, njuk Bu Yuni. Aku klambi iki mak blusuk ngono nek aneh-aneh iki malah mendem ora mudeng kok. Iku kan model anak muda, Mbok. Lah Mbok iki anak tua e. Dewa, pun yang buatan usah, yang buatan enten, buatan usah, Mae. Bu, jangan dicoba dulu ya sini. Tidak, Mak. Sedeng gula. Sedeng. Mong Mae sedeng kok jangan mesti ni yo sedeng. Iki lho. Oh niku enggih nek jenengan yang gini ku api Mak. Lho niku daleman. Ayo, ayo. Ayo. Oh niki sing dalem. Wes kene ben dipermak Mak Esek pemirsa. Oke, iki ditunggu dulu. Sute. Ya ditarin no. Ben ditarin di. Jadi kan jerunan iki. Dhuwur lah, ngoten lah, ngoten. Serius Mak? Nggih, lah ngoten. Tapi kok nek aku ngene to. Dulu lah kan aku tak lekno. Ya bener ya. Lah kadang-kadang nek ngeten Mak. Bu, ya jangan kok artis ngono. Bel-bel-bel-bel ngonten iki oleh. Jane macam apa, Bu? Aku yo gak ngerti, Tan. Iki lho, yo kok style sakniki. Lah ya, model Mak. Lah jenengan anu kok yo cetenama. Iki tapi nyolong, Mak. Oh, sing kekinian 2002 Mak. Anu Bolindo dulu, Bu. Nah, cukup cengkeng. Oh, sing kaya Asokan. Neni neni tos yeah. Dari canang ngono ki teh ya. Seru. Oke, okay, maaf ya, Mas. Iki malah so. Mbok, kowe iki rock iki, Mbok. Kowe iki diri
Kowe iki dirokno, Mbok. Kowe carane dililit, kowe jenenge rok lilit. Ditalekno, Mbok. Allahu Akbar. Masyaallah. Iki jeronan iki nganggo jero. Iya, tapi oke ora ditalekno ning gulu. Iki jeneng. Pon tak bateke. Luar. Wis guys, ben dibenekno sik. Maca apa tan? Mbok maca reok iki, Mbok. Iya, malah nyapa kok. Lah, kok artis asoke ora lilitno ngono modele kuwi ditutupi. Nah. Oh, lha iki bunyine cilik cah. Lupane, Mak. Lagi iki pemirsa aku didandani artis YouTuber. Lonjak-lonjak. Bunyine kan nduk cilik nduk. Lah kuwi anu nduk kaya tong glundung nduk. Mboten Mak kok. Apik yo. Tetap jus yuk, elegan. Sesuai dengan pangkat yang jenengan, Mbok. Ungu. Iya, iya. Iya, api yuk, apa? Apa? Janda. Apa? Janda. Ya Allah. Allah. Wes ngono. Nek cah nom kaya Lina. Salwa ngono nganggo api lho. Sementara kan kudunge nganggone ngoten iki kalau mah. Yo nganggone segi empat apa pasmina. Madu preneng jek e. Iki dicepet anu to. Oh, iki dicepet kese dah tak sepet kese. Iki iki kok ya lho. Oh, iya, Mak. Iki jos, Mak. Apa iki pilani Mbak Lila? Gula buyune cili condo. Lah aku do bejodot ini iki blunder ketok ngene e mak koyo wong babi. Ya Allah, Mak. Buku Yaksin. Buku Yaksin. Iki Mbak Indah nggih gagah. Terus apa jenenge? Mbak Lina, jenengan. Mbak Lina, gadah. Makanya nak jenang ini nggih, jenang ini buat apa? Pulang pun seragam kali Intan warnanya krim-krim cantik juga loh, Mak. Krim, nggih. Apik mbok jenengan iki sekali-kali tuku fashion ngono kuwi lho mbok. Ya ben aja gemes sana iki. Sing letek-letek ngoten iki, sedah. Ben ketok kuwi maksude bagian heeh. Aku susune ora montong-montong ngene lho. Eh? Aduh, pendek kucing lah. Mati iki. Aduh, iku regane larang. Kudune 150. Ikune 150. Sori. Entar ilang opo entar. Piye tan ketan mbake tan? Benek. Benek. Kudune 150 iki lho tan. Allah. Taplak meja. Niku 150 niku menawi merek, Mak. Makane mahal. Iki lho nduk sing larang iki lho. Oh, sapa Bu? Apa kuwi jebule Bu? Kuwi. Uwak apa gua? Ya Allah, 150 per mirsa. Aduh, per mirsa. Ya Allah. Ibu mau cari ya. Wis ta, Pak. Niku saene nggih ngangge polos ae, Mak. Jilbabe. Gigi. Soale mpun rame manik-manik niku, Mak. Nggih, Nek. Niku kudu ngoten niku dinggene polos iki nek niku. Nggih. Pucul kumpul jenengan pasamu malah dadi guyu ning kono, Mbok, Mbok. Oh, iso yo. Niki Mak ya ucul. Alah, malah lah. Tapi iki nek lima sapi nduk wong pegangi ngene iki sedowo kok. Niki kan di dhuwur ke, Mak. Rondo dhuwur nek soale mungkin ben ketok nikine napa? Bangkekan. Nek niku kan mengisor Bu Yuni. Kudune jenengan nganggone rondo dhuwur mbok kuwi. Tapi nek rondo dhuwur yo jenengan kok ketok. Wes. Ngono ya Allah Gusti. Lah jenengan jenengan terus ngangge napa tempati, Mak? Lah Bu Yuni mau pakai itu. Kulo nganggi sing niku mawon. Aja kopelan Mak. Kopelan kok e mlambe-lambe iki nduk. Mengke kelompoke jenengan warna ngeten iki, kulo warna krim kali Intan. Oke. Sparan, Pak. Terus dikek iku. Lah nggih, lebih longgar. Mboten napa-napa. Lah.
Lan cobi jenengan nggih. Nah, cocok. Jajal, Mbak. Emang. Jajal caplok, Mbak. Iki tak caplok. Heeh. Sajane ya kudune ya nganu, napa? Lengane lengan panjang, Mak. Sajane lan iku kan rancang. Ben mboten ben rondo isis. Intan Tuhan ini mbak Mak, ini beningnya jenengan itu kurang gerek olah ini cocok koran bu kongsi ngonten gue tapi cuma aku kan cuma rancangnya mak lelengannya kudun jenengan paringi parah ini yang panjang ini kongsi mak gerek olah malah malah saya ngeten mak jenengan saya itu nek nganggi ngonten itu gih saya tapi kirang Eh pintere cak. Iya, mae pe diterak lho, guys. Sak ngene iki ya, iki beli iki. Apik. Nggih. Niki ampun nek ndik wae, Mak. Konten iki kula ndik wae ampun enten sing ajeng nawar, Mak. Iki timbang pung basir, klambine mae tak pung basir. Ya wis, Dok, gak apa-apa. Dok, sopi ilang. Iki lho Mak, benike dijenengan Dondomi saged kok Di Dondomi saged. Yo ndak, sapa jenenge ta? Mbak, Mbak Aminatul, katai Mak. Sing pengen. Yo wong tong DM kula enten tiyang gamsal kok. Sik sik sik, maune pamane Mak e tumbase 200 terus kena keringete Mak e. 200 benar nggih Mak. Sugeng marang iki aku niku tak ceritani iki yo Mbak Indah. Iki ambek iki nggih iki 250 iki 150 lah 400 utang Mbak tak sahur yo Mbak Indah 250 aku tekok Lina nah tak kira iki 400 sih karo klambine Lina nggih Mak ternyata paling ae kali Lina Mak niku mboten napa-napa pun mboten usah aku wis ngono Mak karena Mak kena keringete Mak kuwi dadi mundak 50 ngono ngono monggo monggo umpamane ngono rugekno 50 gak po mboten napa-napa Mak yo sing rugekno 50 gak ndak halo sedunia apa pandika nggih mungkin kok sing serius den malah mboten rugi ya Mak niki seumpama jenengan belinya 400 nggih karena sudah kena keringete jenengan YouTuber cepu kudune didol dadi 450 ngono lho Mbak Indah maksudku. Lho iki malah YouTuber ngorong ora ngorong, Twitter juga ngorong, iki YouTuber anu malah rugi dodol iki padha kaya Arifin. Wis, wis seneni kok ya padha ae. Ya aduh, wis gak apa-apa ta, nggih. Saestu. Iki wis dicuci. Piye sae carane, Mbak? Iki wis dicuci, ya wis dicuci, Mbak. Mbak Nur, tapi pemirsa, kan iki padha koyo nggonku, aku warnane biru dongker karo marun. Wes plek ngene iki koyo nggenku. Mbak Indah wis tak kei wis duwe. Mumpun gedah kalih kula makane kula mboten purun. Jelas sing warna ngeten, kula tak sing warna jeneng mirip-mirip ngeten iki kalih intan, dress ngoten. Kuwi nek iki iki aku kan iki wis enek nggone Mbak Sufami wis iki wis apik dulu iki. Ngono Mbak Sufami ki regane larang. Walah niku nek maringi. Sae-sae kok Mbak Yopani kok. Walah. Mbak Yopani ki sing wong Juwono kae lho pemirsa sing pas nikahanku kae diparingi apa? Iwak lho Bu. Iki baju iki niku sak. Walah, bajune wong sugih. Modele alusan-alusan ngoten niku nggih. Alusan. Bajune Mbak Sufami iki dikasih nggih. Iki kok cantik, Mak. Kok Apa Mak? Kan tanggung kan dia malah tuanti kok Jenengan ini kados umi-umi sing ngangge korset ngoten mboten purun Mak. Korset iki yo iki sing kan kanggo rondo mengentengkan tapi yo rondo dilelet ngoten dari Juwana. Mbak Yovani. Kasih iki tak ketok. Kayak yo kira-kira ngono. Nggih. Nggih cantik Mak. Jenengan nganggo niku kula tak nggo niki purun. Mboten, kula tak sing Ibu mungkin wedi siji kubu yuni yo. Ibu wedi nek mlorot, Mak. Ibu wedi nek mlorot tok ndak kaya pendau ti modele ditalekno ngene. Tapi ki nek sing bodine langsing kok lima. Sing bodine cantik kok sawah to bi sing angel kuanti. Pas ngono, pres ngono. Aku kat mau nyekel jimat sitok kiai. Dengan ndak ilang. Yo wis guys. Ndak ilang ki. Niki saestu nek misal ditumbas angsal. Tuh
maksudnya timbang mubazir buatan kambing ngoten Mak. Lah Lina, Lina kan ngangge niki nggih mestine gegeden, Mak. Wis kurang ngabeh iki jane kok kancaku gendeman tapi dicicil. Oh dicicil lah niki langsung kok e. Nggih pun kula tangkletke tiyang riyen maksudnya nek sing jual serius dan langsung. Iki mbok mbok opo? Saking pundi Pak e? Oh. Anu tinggi iwa. Jane nek nunggu anu iki tuku ngene iki iki mahal. Nggih, Mak simpel, Mak. Blusuk ngoten wong tuwa iki. Sak anu, Mak, nek jenengan ibu ngoten niku pancen niku saene nggih gamis, tapi kan gamis mboten monoton ngoten-ngoten niku tok kathah bentuke ngoten. Maksudnya nggih. Makane sik wingi sing asin jatalane rapi kan apa mae lebih pentel. Mak iki YouTuber rak godak tuku BH. Sesek ambek aku kok cuwancek kok anu. Lah ora ning atane ra piye. Kok nyingset susu. Walah kok ditekek karo wong edok iki pronone susu kok cecek-cecek ngono. Goblok lanang. Susu iki enak ape lungon-ngotok ta. Nembe dikencengi ngoten nggih, Mas. Kita lemah dijak. Soteng kaya tak kuwenceng kok tak mlayu-mlayu. Apa leh tanteng biyo tam? Ayo kaya pintang wae. Yo wis guys ngono ae guys. Wis pit dijual guys iki pokoke. Wis dijual pemirsa wis. Oke, cus. Iki sak kudunge apa kandhetok? Lah jenengan pengene pripun nek sak kudunge nek tiange purun nggih mboten apa leh. Tapi nek kudunge jenengan nggih nek menawi enten acara-acara kan jenengan karek madu madanke. Lah lah nggih pun nggih Lina mawon, bajuke mawon. Rugi 50 tak. Gimpun, gih, mungkin tak tangkut kayak Mbak E, saya ngajeng numbas. Oke guys, cuy. Iya. Tapi Mbak Bunda ikan buntal ya, saya buntal, bunder sebisa. Wes karo pemirsa jerene iki aku tong brut iki jek kaya ikan buntal brut. Iya. Embah, bombah. Wes jangan coplok gak. Bu apa ibu kan bisa jadi biunya enggak aku foto yo mbak yo aku biunya aku warnane ngoten iku mau ibu delok ta bu aku tuh nggak mungkin nggak mungkin dongu kafe aku pun tak sing krim kulo buatan gede umu ini mak krim kulo krim yang intan mbak sih minggu acara puncak ya mak maksudnya nek pas berangkat bebas oke nek pas acara puncak badhe foto-foto nembe di sana no mbak Ida aku mbak adek seragam aku yo aku warnane aku pakai seragam iya seragam PKK wis guys oke bye.